Sulap nih. Rasanya penting. Rasanya penting nggak sulap. Itu ya. Sulap nih bu. Dia orang. Sulap. Nah, kamu. Iya.
pindho rong Aku matur suwun. matur suwun Mbok Di diwono mau ngangoni ora apa-apa basa ngedrek rasane kemlotak wates kabeh iki mau iki dina apa to ya Dina Minggu. dinane acarane budaya apa Ora roh. tok wong karang Jepang itu mlebet kaya ngene Anu, munggahne gendeng kok. munggah iki ya niki nek bedino acara ngeten iki kok mancing ya tukang mancing gitu oke ini jangan duwe tontonan Dik sumpit sampai penasaran karo pemain-pemainnya gitu lho Ya mergo gonane ganteng. aku ganteng tak kowe ora Kok kowe ireng kok. Ireng. belum berhenti sini ya ini ada sini ada sini apa namanya warnanya loh gudi ya aku tenang kita tetap perform kita tetap menghibur dan kita diberikan gade cantik-cantik yang satu telo lambat gade cantik-cantik 1, 2, 3, 4, 5 yang satu telo lambat Wilujeng sangat mas Kalau pendem. Jadi lompat, oke? Oke. Ayo ayo. Ready. Ready.